Wis enek ngono lho, Mas. Apa gunane wong main judi? Nggih. Domino, lentre, remi lan ceki. Akeh korban main judi, bondo entek uripe mbrindili. Rotet ayeme wektu ngitit. Remi bareng dijago kertune mati. Domino sing kalah plonga-plongo. Nggih, dadu duit entek bojo nesu. Aja judi, Mas. Aja judi, duwe duit ayo dicelengi. Terus ning nggo ning pasar legi. Mek apa? Tuku sapi to, Mas. Mosok arek golek lonti anu. Mas, aja sok kulino dolanan ngono kuwi, Mas. Kuwi ya weke kirun meneh to. Aja sok dolanan sing jenenge ning nggone mara ning nggone lokalisasi, Mas. Mboten. Kuwi nek wong wis duwe bojo, kuwi ibarate rugi patang perkara, Mas.